Gajah Melayu Sinukuti Sesati Basuki Awet Dasane Gusti Kalamku malam Ame Barosong Namosa Muda Nadya Kinelar Mahayaku Gajah Melayu Sinukuti Sesati Awit Dasane Gusti malam Ame Barosong Namosa Muda checking dicoba, checking. Nuninji dumateng warga masyarakat para rawuh sedayanipun utaminipun warga masyarakat Bulak Dusun Bulak Desa Begal Kecamatan Kedunggalar Kabupaten Ngawi. Saderengipun ringgit kapurwakan, saderengipun ringgit kawiwitan mbok bilih nyuwun pangapunten. Kawula nyuwun doa Al-Fatihah kaping 3. Kawula nyuwun doa Al-Fatihah kaping 3. Mugi-mugi angka setunggal kadiaken dening junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angka kalih mugi kadiaken dumateng cikal bakal cikalakal ingkang babat Dusun Bulak Desa Begal mriki. Dene ingkang angka 3 mugi-mugi kadiaken dumateng leluhur kula panjenengan sami. Mugi-mugi sabibaripun wayangan warga masyarakat Bulak pinaringan ayem tentrem Allahumma. Kalih srubeda Allahumma. Tandure subur Allahumma. Sing dodol ya payu Allahumma. Sing diutang ndang iso nyaur Allahumma. Muga-muga sing ngutangi lali Allahumma. Anter. Mengke niki nuwun sewu pangapunten. Mengke mbok bilih para rawuh utaminipun warga masyarakat Bulak sok sapa sing nonton wayang nganti tancep kayon mangke enten durpres khusus saking Mbah Wong Bulak ingkang enggal. Nah, tepuk tangan. Mengke durprese nggih menika sinden sing pinggir mriku dhewe iso digawa mulih. Mengke dipigora dijak benekne gendeng. Anjir. Bismillahirrahmanirrahim. Yaumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yaumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yaumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saestu mangke dipun tenggani ringgitan ing dalu punika inggih menika Wisanggeni Krida, diwiwiti saking laire Wisanggeni ngantos Wisanggeni dadi ratu. Mugi-mugi ingkang kanggenan panjenenganipun Mbah Wo enggal kuwata momong masyarakat mbangun Bulak dadi Bulak sing luwih maju Allahumma amin. Yoga-yoga sampun siap? Sampun siap? Sinden-sinden sampun siap? Siap? Siap menggemparkan Bulak Begal? Siap. Tepuk tangan buat malam hari ini. Allah